Ya pantas. Ini bar yang ini baru yang dinamakan Sultan ya ini. Pesene ora nanggung-nanggung. Lah ya Sultan ora macak Sultan ya iki. Iki cara kayu kayu gaharu kan. Dadi nek dioceki regone larang. Yo. Pesene lho. Oh, amis-amisan tok, guys. Resik sak mamang ini. Oh, iya lah. Ini yang Pak, ini yang dinamakan baru Sultan ini. Pesennya ah. Enggak kaleng-kaleng, Bosku. Eh, sabar kuwi potong gaji. potong bayaran. Ora popo. Iki kok wayahe bayaran to iki. Kowe potong gaji, kowe nambah ndas kok. Iya to. Iya. Jelas engko. Iki jelas potong gaji. Wis aku wis maton, jelas to. Bose sing asli iki asli. Iya, iki bos asli. Cara artis sing Aspri. Delan bayane. Tasik kopelan, guys. Pokoke waktu tak kan ngobrol. Wong nek pinter iki ya, ora ngopi, tapi rokok ya cap kopi. Baru tak kopi. Ya iya. Salah ya, kade pesen bebek. Ah, kuwi engko manang pijet-pijetan. Tapi ora apa-apa, sing penting ku sombong sih. Masalah duit pikir keri. Iya, Pra. Iya, sing penting sombong sih. HP-mu, Pak, siapa? Iki nek wong sugih ngene jarani dinner ya iki. Lah kuwi lho sing ngene karena iki lho. Dinernya kaum rendahan ya ini. Wes entek langsung mbok borong iki langsung teh. Teh. Mulai esuk iki. Malah mulai esuk. Jane nyapa ini malah. Mulai iki. Piye tadi kowe iki, Dik? Iki ne iki nyelep kowe ri dhewe jelas babatmu apa ora tawar mangan enak-enak, heh? Gandul mau gandul. Babate ora. Babate ora tawar. Sultan, guys. Dinernya para sultan, guys. Lah iki kita YouTube iki, guys. Ini baru dinernya para sultan. Ketok ingin iki, rumah samu. Ketok ingin iki sembuh. Sing penting pertampilan yang jopo. Ya bra. Duit utang-utangan wis pikir keri. Lah iya lho. Masuk. Enak, mantep. Bumbune iki mang. Kenapa kok bebek saya itu kok empuk enak? Karena bebek pilihan. Jadi bebek aku setiap hari motong bebek siji ku lho. Sutirane ku 1000 ekor. Gur kena gur siji yo mbok tuku iki mau. Tapi anu, opo jenenge? Isa enak tapi ne. Amur pilihan. Lah iya. Amur pilihan daripada sing merasa bener, Pak. Nah, masuk, masuk, masuk. Oh, wes, ya. Iki kok omongane koyo Gus kok. Gus sam. Ora, kene amis-amisane langsung. Nih, ceramah. Iya. Iya. Iki mang karena saya ini didatangi khusus para sultan mau dinner, guys. Jadi seleksi bebek iki mau. 1000 bebek lho, Gur. Temu kecekel sitok to, Mang, sing apik. Sing khusus nggo kowe-kowe iki, Mang. Bebek 1000 ekor. 1000 ekor ketemu sitok iki, Mang. Ya pancen guys. Ora enek bebek.
jeruk. Es jeruk. Mantap. Mantap. Padahal iku jeruk ya to, ora kok kaleng-kaleng, ora kok sombong. Jeruk iki mau ya tak tekakno langsung teko Eropa. Wah. Iya. Gek ning Eropa kuwi uwite gur siji ya ning pot ya siki. Mbok tuku pisan iki mau. Pisan ya. Iya. Iya. Orang ora enek wong bar iki aku tutup kok. Iya. Limited edition. Ora enek. Ini luar biasa kok. Sultan-sultan tok. Seragamnya koplan, guys. Iya ta. Lho kabeh nggo tas. Iki sini apa dadung ngarep ngendhat. Lho, iki ra nggo tas. Isine dadung kabeh, tanggale wis 20 munggah. Persiapan. Timbang urip nanggung, wani gantung. Slebel. Dinernya para sultan. Karpet iki orang anjir ngawur. Ora tanggung-tanggung. Tanggung iki lho nanggung gak mene. Karpete langsung tak tekakno sitok tok mangko Turki langsung. Wis. Nek sing ora sadar arep kena kono glembuk. Bos iki arep kena glembuk kaya peteng ya, Bos. Peteng. Bos kena glembuk. Gek lho. Eh, total Din. BP 6. Es jeruk 6. Tambane sego piro, Mang? Bolu. Sugane tambah loro, Din. Wes sego sing didukne mau. Ya wis. Didukne ngono. Ya. Ping kudu dadi sitok. Dadi telu. Ya. Pripun? Eleh iki langsung tak unggah nene barang lucu-lucu ngene iki. Unggahne ning kana. Iya. BB 5 150 karo ndase 70 kuwi enak lho. 6. 6. 6. 6. 6. 6. 6. 6. Kese ketipu. Iku kowe impor ya, Nak. Grupuk langsung tak tekano ke luar negeri. Luar dalam. Iya. Kok Jeporo. Kayak kuwi bayar nggowo. Entek piro? 155. Wow. Baru kali ini lho kantor saya itu ada yang nyekek itu, ada yang nguntal itu entek 1 second. Diracuni tok ngene. Iya. Bosé langsung peteng. Iya. 150 kok. Edan itu nominal yang sangat luar biasa bombastis. Kendel tenanan. Iki kok terus teng mabisi-bisiwan. Yo, kowe mang nyapo? Ora ojo. Ojo. Gak wen. Saya tak jare. Gak Bos si peteng.